Không sih kerja gitu.
Sini dan situ sudah satu. Gerak ini dong. Yo situ di Salto ini. Rene di sana ini. Niki. Apa lagi? Kudune iki lipen ki nang lambe. Lah iki kok lipene tekan alas abang kene. Jawane ben koyo buta, ben keleng nek aku. Oh, alah. Yo salto ya. Aku mau salto. Wes sik. Oke. Sampean yo. Oke. Kono no utane kok kono no. Jalan semua. Wes. Mumet kabeh. Oh sing mare sekti yo ki kalunge sangka rapia iki. Aku sik. Kagak ini. Oke. Oh, baik. Oke, Om. Ngono yo masak dhewe. Oke. Hei. Lah sampean sapa? Sampean sapa? Jenenge Agus. Ayo. Oke, aku sampai dulu ya, gantian ya. Oke. Yo, semangat yo. Ini dia adalah Agus dari mana ini Palembang? Ya. Ini Agus dari Palembang mau menampilkan sebuah ketek-ketekan. Ya oke. Yo, jenggot itu ukuran yang bodoh yo. Yo, baca iki. Iki tepuk tangan yang meriah ya. Ini adegan yang tidak bisa dilakukan sembarang orang ini. Oke, hari ini sangat spesial kedatangan binatang tamu. Oke, Dre, lagi aku lagi mau, Dre. Ya, Bang. Aku mikirku mau ki yo. Aku telat ora gantine. Heeh. Ben aku. Asine iki wis tak gawane saka Wadon saka Palembang kono lho. Aja disebut, Gus. Nah, yo. Agus ya anyar barang. Nah, iki yo nyambi dukun barang. Iya, dong. Lagi tas spesial. Ya, oke. Iki Bapak Ibu, tepuk tangan semuanya. tepuk tangan Kita untuk sambut penampilan dari Mas Agus. Supriyanti. Budiono. Supriyono. Yo. Lah iki kok benongan angan-angan iki. Kok angan-angan ngene iki? Piye? Siline udune dadi jembicar. Ora jenenge juga kan anggutan tak blah, tak deng. Lha lu pas kendali. Wah. Kowe dike kan duwe hari-hari to. Ah, Nah, cilikmu mrene iki to. Iki ngono ki hari-harimu lho. Lah ana kok wis podo ya to. Dibuka sik, Gus. Dibuka ha. Ndase dibuka sik. Ha. Yo.
Orang percaya itu hari-harimu. Bisa buka apa ora iki saya Gus. Bagus. Nah, gitu. Sama rambut barang wis padha. Nah, sik omah-omahan rai wis padha gitu. Nah, gitu. Memper ae adikku ngono iki. Padahal nek gak ayu lho. Wes anu rasa nggo bandungan. Atraksi gak nggo bandungan. Kayak musuhe kan. Ayo. Lagi. Wis. Nanti sepelane kok Marian. Ayo. Ayo Bos, satu Bos. Oi. Makane. Kono. Bapak Ibu sampeyan kok sampeyan mirsani kucing ading kawin. Pengedan. Dre, ayo Dre. Sup. Ayo. Dewi bayo di biji to. Di biji. Mereka Solo. Ngawur rek. Di biji apa? Iki aku karo iki lho. Iki lho ya. Kowe prek ning TPA ngono ke to? Oke ke to? Iya. Sing diulang Pak Jari ke to? Oke. To. Ayah rupanya khusus Pak Andri. Kayak Kakang Adi lho iki. Alekmu to. Iki ponakanku. Iki. Terus adus-adus barang ning bari to. Aku surang dadi. Waduh petoke. Yo, ayo salam dulu.
Ya Allah, jelek-jelek. Ya mau bisa kayak ini. Orang aku, orang tua jenis. Orang tahu tuman awakmu, kok malah suwi-suwi kamu tidak buat. Ya ampun. Cewek kumbian. Nah, ya, gue maju. Batur kalau. Ini sopor anjing. Ini bakal pekan baru ya. Oke, Bapak Ibu, hari ini kita menikmati tunggal sak berguran pada gendenge. Kenapa? Pada sak berguran nih. Ini kan jajan. Iki, Agus Supriyanto kan sinten? Jajan ya iki. Oke, I am fine, okay. Where do you from? I'm from Tumatan. Kutu Banteng. Kutu Banteng ini gede-gedean kuwi lho. Yes. Kowe? Agus Pojowo lho. Oke, what do you, my name, this name? Bambang. Bambang. Bapak Supriyanti. Bang Supriyati. Ah, lu kok kene kok mbok menawa enek sing nyangoni. Nah, iki semoga Bapak kene. sampe gelem joget kok enek sing nyangoni. Gus, oke bisa. Oke. Ya. Diciceni kono. Tolak balake kok dadi terang gara-gara wong loro iki. Lah bener. Ning kene aja ora ono guyon sembarangan yo ning kene yo kudune nek iki acarane. Yo tutunane yo. Lah iya iki mau iki enek jenenge apa? Jenenge mau no launching apa? Udu peresmian apa mau? Oh, desa digital. Nah, iki. Aku teko keri karo. Ya. Iki launching desa digital dan launching real ini Taruna Singa Budaya. Iki sapa iki? Ini sayang 1, sayang 2 ini sapa iki? Iki ya. Sayang itu oke men. Saya. Ya ini barangnya desa digital, Mas. Oke, desa di Dikit. Dari jauh ini kan. desa digital. Oke, desa digital itu apa, Le? Desa digital itu adalah semua bisa mengakses dolanan internet di HP. Contohnya hanya kecil gini. Nah, ini ibarat bisa dolanan game. Oke. Kalau ibarat. Nah, baru terus apa jenenge? Remi lah ning apa jenenge? HP, terus ngeslot. Ya ngono kuwi. Astagfirullah. Ya wis ngono iki lho. Saiki digital isine ngono kabeh. Ini lho, Mbok, sing harus positif. Positif ya. Desa digital.
Desa digital itu adalah desa yang menjadi wadah di mana tempat yang dulunya itu podo ra duwe HP, saiki duwe internet kene. Untuk mencakup semua yang ada di sini Sukosari contohnya mengko ana wayang panen, kok ayo enak wisata, kok ana gerakan Karang Taruna, ana kumpulan apa wae diakses nggo HP kom. Enek kemajuan ini barang mestine ora saka masyarakat barang nek ora dukungane kepala desa yo ora mungkin. Yo enek kami tua yo enek bapak kepala. Nah, penghabisan. Mempermudah nek jalan biyen kan ini. Bawa turu. Jaman Turu. biyen itu. Turu. Tok assalamualaikum bertangi to. Kang tangi. Ya, jaman biyen kan ngono. Kenalan abang rombongan tok. Mas market lagi ngumpul. Lah saiki ngono nganggo HP. Dadi perlu nek mau ditelepon bisa ning grup kabeh ngumpul. Yang diarani digital mempermudah komunikasi. Ono tangi. Bagus semangat. Digital kuwi anane ngono lho, mempermudah mengakses segala kebutuhan. Ben ora ketinggalan zaman, ben ora mulak. Nek cerita apa-apa bendang share. Langsung share iya ya. Nggih, Pak Bapak Kepala Desa lho. Ora enek. Pak Cari dia tidak ada. Suara apa-apa, pacare wong sing repot digital iki lho sik iki. Ya, jadi mempermudah berkomunikasi. Nah ini barang yo apa jenenge enek apa? Apa wingi ini apa meneh? Ya, launching Reok Mini Desa Sukosari. Reok Mini sing ngomong kowe iki rombonganmu cah cilik. Cilik-cilik iki penerus-penerus e ngene iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya di sini tidak banyak kata-kata dan tidak banyak puisi. Terus apa? Saya yang bernama Muhammad Ilham Nyapa? akan menyanyikan lagu sebuah kantor desa Sukosari. Piye, apik kan piye? Anyar, piye kuwi? Gajah piye? Jaga ditoprak. Oh ya Pak Hari. Sukosari konektor murah. Duit kandang. Siti ngono. Siti, jadi aku pengen jaluk sangu. Sukosari gadahe balura mugi sedaya panjenengan berkah sapa wae yen atine bunga neraka adoh surga omah cocok ngono aja sae ngomong le Pak Ampura jane. Jajal kowe. Mikir apa? Tepuk tangan. Nah, mau menengahin dia apa nih udah ya bisa. Ya. Begini apa sih? Apa? Udah ngomong kono setelane nggih buku ngene kok. Nang kene ora maca apa-apa kaya budak-budak. lho aku mbok kira setelan karo iki belas ae ora ngene Omahku ono jokono. lho aku mesti yo iso setelan goblok ya we Kowe wingi pengen dolan main iki to. yo Iya. Dolan sapa-sapa. Yo senengane yuk. lho kita tuh satu tim lho tek Apa? yo Sukosari gadahe balura muga sedaya pinaringan berkah sapa wae sing atine bunga neraka adoh surga omah Bang.
Gitu terus novel tewek ora tutuk lho kan iso. Oh, bisa toh? Oh, gitu. Ya. Sukosari kata Mbak Lura. Saya minatnya berkah. Sukosari kata Mbak Lura. Haji sekarang loh, Dek. Oh, baca. Egois loh. Tapi ya. Oh, ya. Ini Mbak Lurah, ono Sukosari. Gitu. Ora toto. Piye? Untuk takut sudah ayo. Sugeng sonten kagem Mbah kami tuh. Oh ya. Aturi tinara ingkang seketo. Oh iya. Kowe jangan larang ini. Jangan larang ini. Tolong aku sik. Tewel gitu duit. 1 second lah. Mugi sedaya pinaringan bagas mulya. Iya. Larang aja ya. Tadi aja. Ya Allah. Dia mau. Mugi sedaya pinaringan bagas mulya. Mugi sedaya pinaringan bagas mulya. Tak buono to iki ora tanggap kok nyapa to jenenge iki. Oh iki lho kan sapi lah aku piye nek iso. Apa maneh ana pacane lambine lurik mesti nganggo barang. Oh maneh yen lilang-lire arep metu duwite ora iso bali. Oh ngene ngomah. Dari ora ya. Ongir mak bapak. Terus kabeh. Katae, Dre, Hah. tarik gonmu turun, Dre. Ibu tukurku. Di. Ayo ditunjukkan kanggo wong ini. Ya, Tentunya untuk hari ini, sore ini, sore ini dengan launchingnya desa digital. Digital. Dan disediakan reok mini Udu. Singo Tarno Budaya. Semoga menjadi sebagai sarana desa yang menjadi tempat wadah berkumpulnya semua masyarakat sini. Amin. Memudahkan akses komunikasi tentunya dengan berbagai info, dan untuk kebijakan reok ini semoga nanti menjadi sebagai apa ya? Kamu yang mana? Sebagai rumah dari segala masyarakat sini. Wadah, jadi wadah tentunya untuk generasi selanjutnya. Nah, betul. Reok Ponorogo. Dan semoga adanya launching reok ini semoga warga desa Sukosari dan sekitarnya semoga tahu aku urung sampai omong. Oh. Semoga bisa menjadi solid, tambah jaya, tambah berkah. Semoga warga desa Sukosari pinaringan panjang umur, sehat selalu, lancar rezekinya. Nah, sudah tahu kan beda lunas. Allahumma. Nah, jadi lanjut nih dong. Yo.